dengan lakon Ontran-Ontran Banjir Kalijodo dengan sutradara Ahmad Husnan Rosyid Anwar, penulis naskah Rujati, penata iringan Wiyarno, penata rias Suyono, dan penata busana Betty. Ya, inilah sinopsis dari Ontran-Ontran Banjir Kalijodo. Panji putrane Pak Wiyar lan Bulastri bocah sing tuwu lan peti marang wong tuan. Panji lagi makani manuk, ngadilan, bedol lan belon teko ngajak dolan. Mergo dirugepokso banjur Panji ngajak dolan. Pak Wiyar lan Bulastri kaget mergo Panji ora ana nang omah. Pakan manuk pating geger lan manuk uga nang isor. Sak tengahin Pak Wiyar lan Bulastri ngobrol kahanan kampung lan Panji kang bijak. Tumadaan krungu swara tulung-tulung lan banjir-banjir. Pak Wiyar lan Bulastri ngungsi sinambi golek Panji. Ngadiran Panji bedol lan belok ora ngerti menawa kampunge kebanjiran. Pak Wiyar lan Bulastri kaget mergo Panji mendem. Pak Wiyar ngerti menawa Panji mendemui kena pengaruhi ngadiran, bedol lan belong. Pak Wiyar lan Bulastri nuturi bocah telukui mau, nanging orang dileles. Tumadaan teko Mbah Sronto lanang lan wedok bungok-bungok jaluk pulung, nanging koncotan lan pite Mbah Sronto malah diobrak abrek lan ditendangi marang bocah telukui mau. Kuncoro teko banjur melu ngandani ngadiran, bedol lan belong. Untuk mengetahui cerita bagaimana kelanjutannya tentang Ontran-Ontran Banjir Kalijodo, inilah penampilan dari RKB Tegal Panggung. Selamat menyaksikan. Ayo matuji.
modet ku akeh lho iki. Heeh. Ora megon omah wae antrem. Ngopo nang omah? Yo sik. Tak pamit ibuku. Wes. Asa pamit, dadak pamit bareng. Jiri kowe. Wes ayo to. Masa mangani manuk barang. Yang dipakani bapakmu wae manuk iki. Wes ra anggap aku koncone apa? Eh. Rasa saling kok, Ji. Ayo. Thank you.
ini. Kelapanya panas ini ya. Sumuk jari. Sumuk banget ini Pak Neng. Pak, ini Pak. Mang tinggali. Apa tuh? Kok? Lur mriku? Pedoh peteng banget nggih. Dek iki aku dandres, Bu. Wong kok anake dhewe nek lu mau nang ngendi kok jero ra pamit. Sakune saura-urane si Panji iki ya kudu manut. Pak. Kula mau krungu suarane ngadiran ngajak Panji, Pak. Sopo? Ngadiran. Panji mesti diobeni, mesti kaya sing dilakoni bocah-bocah ora genah. Pripun iki Pak Nek aku? Wes. Bocah Nek. Wes lah. Kaya suara gendrang pinten. Banjir. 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 Saiki ngene banjir. Layang-layang sepedek. Banjir, banjir. Wah.
gua tak ajar apa. Anakku mbok ombeni apa ra? Kok dadi koyo ngene? Ganggu kesenangan
Sing ora urusi yo kowe ra. Coba kok sama. Matamu ora ngrungu. Nek kabeh warga ngene iki utang pati rasane kebajikan. Kok kowe malah ora ngendah kowe iki. Saya to semingkir kabeh. Jarusan guru lekun iki saiki. Gagal beden iki to, Pak. Tak action sik, tak action. Wah, aku nang burimu nak. Sing ngapa iki? Action kowe nek. Ngene. Hati-hati lekun. Nih, kene. Thank you.
Serah agawe bubrah. Yo iki mau sing jenenge